Kenapa, Les? Kenapa? Turu. Bocah mulai. Turu. Dia. Iya, turu pertama kali ini. Aku di mau kan bereval di teman-teman. Maksudnya bahas konten juga ya, Mbak. Mbak Palupi lagi ning kamar mandi, Kamar guys. mandi nguyuh kon. Bocah mulai malah ngorok. Masa iya? Bapak lawase. Ya Allah Gusti. Nek kesel, guys. Mulai perang kowe. Dolan rene iki jarang. Sekali ini kene kok ngiler kowe. Penak. Empuk kasure, ya. Nah terus diganggu butek membawa apa batu kuntai sih. Pantes iso turu kowe, pantes kowe. Aku sebanding. Aku kan ambek kanca cerita yo. Bocah iki kok ora umek. Biasanya sing bingung golek panganan, golek apa ngiler. Lah, batu kuntai. Aku kan apa? Turu, ini jalan di jaga turu ini. Turu pinter. Pinter. Wis nginep kene kowe. Makane nek dikon nginep ki nginep, penak turu kene. Alah. Kowe meninggalkan kasur ge pengem. Enak nih gini ki. AC iki kok ora mbok ana sisan malah kowe tangi-tangi subuh kowe. Mati ya. Tidak roh mbok ana apa ora mang. Mbok berarti mati. Mulai. Hah? Warak nih kene warak. Warak Makanan akeh. bar mek apa jenenge iku mbak sing dawa-dawa. Terus sampe ngombene klopo. Panganan akeh. Ger. Apa-apa ning kene enek. Kombinan enek, apa enek. Wis kaya Alfamart. Iya, ger dekne. Sama Kok iso besok. Kok rame mencah. Lah iki mangi. Mbak Ida banyak tamu, guys. Gus Auzi aku tadi tamoni sama Gus Auzi yang biasanya sama Neng Maghrib itu yang punya pondok di Bojonegoro lah. Itu ya katanya itu seleting sama Gus Igdam, Gus Farid, kok ngono kuwi. Insyaallah muga-muga iso enek kesempatan untuk silaturahmi ke Amin. beliau-beliau. Amin. Terus guys, diri mendang mantok. Ayo. Guri deh mang wis dianu toh. Mbak Jess, guri mangas gua tutup. Wis mantok hati-hati. Anu jaket. Penak man wae turu. Oh enak. Ya apa tak concong lho kuwi kudungan apa ora?
Kayak Caca cek ning nganu guys, cek ning ngarep. Jupo apa kowe? Jupo apa lek bocah kayak iki? Jupo sandal lah tak Jupo sandal. Mau. Tidak doyan. Sekedar dok soalnya aku. Pagi suara nemi ya awak metamit tenani sama. Iki lo mesti. Iki kan. Iki. Yo selalu ngobrol ya. Aku saya ora bengok-bengok. Ora mesti kemana buak-buak napa. Tadi kayak tukar mbak Tata. Apa? Susu dulu. Iya kan aku titip Yan. Kuwi tak luwes siji tapi coklat iki. Kamu mau coklat? Sing ori. Ya wis dan jipo siji. Yo kae njaluk nokoe. Sing coklat ae kowe, penak men. Jowo naik piye yo? Ayo mulai. Tak kadani ngiler. Kawane ben ngumpul sih tiban nerak-nerak wae. Dari pawe malah bahaya iki. Ya aku iki. Lagi melek bloko mbok nyetir. Lele sano. apian lu dikeki kok Penak kasure jarene. Ame Kasure dene kan gepeng. Iki gak tau terus apa, Beb? Dia kan sekolah besok tapi. Alah, tak jam 5. Cek golek-golek Mana kayak wakler banget. Kesana yo. Apa nek? Anu gak tau mulai apa. Ora tau rene, sekali rene ngiler. Pindah ora apa ngorok kok sabet. Aki dia gak baca concong, Beb. Itu punya ayah ayo. Oh. Iku isinya harimau putih. Ngeri. Kipak lagi. Kipak lagi dari. ini ya. Itu coklat. Gantekno yo. Aku tak bayar. Gak usah. Rizky berarti. Terima kasih. Males. Arigatou gozaimasu. Wes dempleh kowe. Adem goncana kowe. Aku cek nawe. Timbang kok diterakno wet ringin malah Paling. Ada sing terang mau matane PC. Oh iya. Paling matane PC. Mama. Yo kowe aja nerak-nerak yo. Kowe tak gecek kowe engko. Aku pengen pecah mundur detik ini juga. Taruhanku nyawa bibis. Ceritane Mbak Mi. Yo, Dada pengen pecah mundur saiki juga. Yo, telepono mundur. Sik kowe telepon aku awan-awan. Enggak, bedone aku bengi. Wong iki kita tak pecel lho sih. Terus mari Kowe ngono. enak ile betul. Awan-awan terus. Oh, enggak. Tuh, gue nak pecel aku enak berhenti. Iku ambek seminggu iki mangane pecel terus upane pecel. Pokoknya jadi pecelnya cinta beda Masam. Dan Mundur dia kurang ajar, gue story. Gue story, monggo sudah ready. Bilang ready telepon pencong lah jawab. Aku juga emosi. Coba aku lagi. Iki, kok ini gak ada beda masak pendang mesu. Selak mas dinas kau jadi imam. Mundur orang berarti kan nyelakno. Kan gak dewe jare nek nyelakno sing aku diundang iki di Jare wis ready. iya mbak tapi antri antrine uleng-ulengan iku. Dingin iki lah. Daerahku, tapi itu cowok-cowok tapi walah. tapi tak akon terus Ya lu dicoba. Malam. Lah masa saiki urip-urip kulineran. Ada aku ngerti. Di komeni kok. Mbak C sekarang gemoy. Ora tanya gemoy apa kabeh perlu kilo aja. tapi gak bisa bawa cuci mata rupanya kok dia kabeh Ya paling gak pecel enak lu. Lah kene kan pecel. lanang tok kabeh bapak remaja anak dewasa kecil Ora-ora. balita. Mending ngalongso kan Mbak Tata kan minggu kan ada kerjaan jadi MC. Engko gang pirang dino nek kamu selo nanti kesini tak ajak sana. Nek ambil aku aman mundiri tak geteke. Dino. Setino gitu. Ya kamu sadar lah kamu ya sadar diri dong harusnya. Masa lah panggilanku ya. Iki. Ya Allah aku ki mau bojonegoro lah to. ayo Ya pedun bis kok wong ilang ya. Lah wong ki tekane pedun bis gak pepet. Aku telepon, "Mbak aku wis kesel kok gak kuat nyetir udah Pak bis dah. Tenan Mbak aku lempok bar kulaan aku ngono. Wis kayak wong ilang banget tenan. Ya kirim Allah. dia Hati-hati ya Bye, guys. bye.
guys, aku pulang ya. Awalnya pas balik loro. Iki tas dicekot Mbak Intan. Ya. Astagfirullah. Apa lagi? Udah gak cerita lagi. Mbak Intan ini buka HP ku senabang. Buka HP ku. HP sing Android. Numpak duit tau, tas numpak duit tau. Iya yo. Numpak duit. Numpak duitnya kan tau. Iki ya, HP iki ya. HP iki kalau ada notifikasi, Mbak. Penting paket Anda segera diantar. Aku cek apa aku yo. Tas iki Mbak teko Adidas, warnanya dicikot loro, biru kabeh. Allah Akbar. Tolong aku. Karena kita Regane tidak limonan. Iya, siji iki. Tidak limonan. Masih mantap ya, makasih. Ya. Si Sarsan toh. Ya. sekalian pamit kami. Lah iya. Ada celana. Ya, hati ya. Aja rek sing carry lo guys. Besok gak nonton, guys. Besok pagi iso sih. Aku sore kok berangkate. Ini gak apa-apa, gak apa-apa. Heeh. Sampai sesone Bojonegoro Besok reisi. jam piro? Esok paling jam 9 aku budal. Lah iya, Mas esok kan. Yes guys, paling sesuk sing ngonten paling tak Mbak Tata karo Mbak Jessica ae. Tapi yo mbok ngonten apa? Soalnya aku budal ning Pati iki sesuk sore. Paling kok kene jam 4. Lama sih nggak ngonten masak, Mas. Ngeri sih sebenarnya. Tapi ya kok aja kaget ya. Aja kaget ya, kata masak ya. Ya, oleh mesti kaget ya. Ayo. Aja kaget. Ini pokoknya. Wes. Lah lek kok jundungan enek-enek. Ayo. Wes langsung casing wes. Kowe pas ramelo bedungan ngono ae. Aduh, ada aku mau bari. Apa neh? Lah, aku ngijoli sapa kowe apa Mbak Jess? Mbak Jessica 140. Kowe mbek kowe? Ambil aku potong no. Walah. 140.000. Ya wes engko tak. Ora. Iya, iya. Percaya aku. Ora kok tak bulu kok gitu. Makane tidur bener. Bagus guys. Apik, guys. Apik le. Tak jajan Mas. Iki kok mesti engko penonton pada sepil guys. Langsung sih saiki. Gede ndak ketok aja. Iya ini cek dari Bener aja nek diturunno satu nomor. berapa 39? Hati-hati. Delapan harusnya ya. Makanya aku golek ukuranku gak enek 38. Yus hati-hati guys, Bapak hati-hati. Apa jenenge? Dari eval kita hari ini terima kasih ya. Dan apa jenenge ojo enek grundel-grundel ning guri. Terus juga ora usah apa ya ning ngarani ngono kuwi? Nggak usah nes misal enek masalah dan diomong. Dan kita selalu selesaikan dengan musyawarah dan dibincangkan sekalian. Soalnya kita itu ya sudah seperti keluarga sendiri, bukan hanya tim ya, tapi kita sudah seperti keluarga. Jadi nek misal kasarane siji elek, kabeh kena elek, siji apik, kabeh kena apik. Jadi ojo pek penake dhewe, ojo pek sakarepe dhewe. Wes, aku sayang kalian guys. I love you. Aku syuting main dari ini. Iki kan abe mulai. Iki pokoknya apa tak rekor jadi wong tebu. Aku gak peduli dia wong Bojonegoro pokoknya nek dene Aku roh, cari jodoh. Aku roh. Iya, kita turun di warung. Iya, kosong. Kowe ngoni piye? Ini warungnya 24 jam. Kita sing Karo buka rong kopi. Wah, mantap. Malah biasanya rondane. wes masuk, wes mantap. Wes aku seminggu pisan mulai Bojonegoro udah gak kok. Kita beli kawa-kawa sidik. Bayarannya double. Ngeri. Tidak iya. Ngeri jelas. Wes tau, ndak. Ndak kayak kudu. Sesuk iki muga ditinggali ambek make ya. Iya. Mak, Rekrut dulu ya. mak tolong direkod. Gak apa-apa, Mak. Mbak Jess, tolong minta tolong guys. Hati-hati sesepuh kita ini sesepuh kita guys. Ya, kamu jangan anu sama. Maaf ya jika ada salah dan kata atau perbuatan. Kita selalu salah setiap hari soalnya. Soalnya saya sering disosokkan deh. Oh iya sing tuwek akeh salah ya. Iya. Sing enom gede pangapurane. Sing tuwek terus salah-salah. Sabar ya Mbak ya. Kan tak sepurani. Sing tuwek ya, sing sabar ya Mbak. Lah dia bakalnya salah jenenge. Ya kan Mbak sesuai. Pas aku tak mulai hae. Hati-hati. Ya Mbak apa nek kene terus. Tapi melak. Tak tutup. Tidak bisa ning anu kowe. Wes iki ditutup ya. Next. Siapa men? Kelas
Wes, Wes iki sesuk closing. tak tambahi sesuk iso. Ya Wes, wes. guys. Dadah. Sampai ketemu sesuk. Dadah. Mak, benjing. Nggih. Benjing niku dinten apa? Itu Sabtu. Dinten Setu. Libur riyen. Soalnya kula teng Pati. Oh, nggih. Kula mboten teng griya kan benjing kan niku leh sing napa anis niku leh. Oh, sing mriki Nggih niku dulur saking Pake niku sing Pati. Lah niki mungkin sonten menawi jam sekawan saking mriki. Kan nginep. nggih. Benjing nembe mantuk menawi saking mriko nggih sonten, Mak. Berarti benjing libur riyen terus mungkin minggu jenengan, tapi minggu pun teng griya kula. Nggih. Ngoten. Lah daripada jenengan benjing kecelik kula supe nyanjangi jenengan nek nggih malah Nggih. anu. Oh, Ini mboten usah masak mboten apa, Mak. sing sakniki. Nggih, mboten usah, malah mungkin mboten kemaem. Nggih. Soalnya sonten pun anu ya, mungkin malah ngopeni jangan ngopeni nopo malah. Benjing berai nggih. Nggih. Alhamdulillah. Lah anu iki ajeng rewang. Oh, jenengan ngepasi nggih. Nggih. Niku lho. Mertuane Pak Rara. Mertuane Pak Anu Rara napa? nyewu. Oh nyewu. Nggih, nggih. Tunggale. Nggih beneran nggih. Nggih beneran. Dan nggih malah pun ngepasi ya, Mak. Nggih alhamdulillah. Saged rewang. Lah nggih tanggane gadah anu nggih tetep rewange nggih, Mak nggih. Nggih. Ya wis guys ngono ae guys iki. Nggih, nggih. Soale apa jenenge pancen yo nginep. Kingko muga-muga Pake ndek wingi iki nembe bakdo sakit nggih dare nggih. Sampun gurami. Nek kula napa maca-maca komentare pemirsa niku kan kuatah sing maringi napa saran-saran sing sae to, Mak. Nggih. Niku terus iki mboten angsal maem kangkung ngoten niku mboten angsal. Terus sing proteine kan gula, Mak, ternyata Pake. Proteine sing dhuwur ngoten niku nggih. Mboten asal. Nggih, ngoten kudu kasarane iki dahare iki kudu bener-bener tarak nek ngarani nggih, Mak. Nggih tarak. Tarak nggih, maksude Wong anu, Mbak. Niku lho. Nasi niku nggih jane Lah, ditaker, Mbak. niku nasi Ditaker, nasi nasi biasa putih, beras nggih. ngeten iki penyumbang tertinggi gula, Mak. Soalnya kandungan gulane iki walah luar biasa. Sakjane nggih napa sekule niku digantos. Nggih mboten digantos, Mbak, tapi dikurangi lah, Nggih. dikurangi Tapi sedikit, enten mboten kok, Mak. napa-napa. Enten, Mak, beras sing maksude kaya sing kadar gulane niku rendah enten. Nggih. Mboten ngeten iki lah. Nek ngeten iki kan kasarane tesik percuma soalnya kan tesik meskipun takerane dikurangi tapi kan tesik mengandung gula, Mak. Kaya shirataki terus fukumi napa-napa niku beras-beras tapi nggih Niku lho, regine mahal. Niku lho. Jane nggih nek anu nggih. Cara ngono kolesterol mboten enten tapi gulane wonten. Kayak minyak niku nggih anu, Mbak. Nggih mboten angsal. Gulane nggih enten. Oh, minyak. Kula malah jane wong kula nggih remen minyak, remen ngoten-ngoten niku lho. Anu aja mangan minyak akeh-akeh ngoten. Kuwi yo mengandung gula. Nggih. Kula nggih gadah mbak diabetes tapi rendah, maksudnya ora terlalu tinggi ngoten. Nek jenengan apa? Diabetes. Diabetes niku nggih. Mpun nate priksa. Pinten ngoten? 250. Oh, 250. Niku termasuk pripun, Mak? Nek Termasuk yo mboten terlalu tinggi, mboten terlalu tinggi. maksudnya kan tetep tapi Nggih. harus waspada nggih, Nggih, Mak. Tetep waspada. kudu dijaga kesehatane ngoten. Soalnya pancen nek sepuh mboten sembarang dingah Nggih. saged didahar, Mak, ngoten. Ngoten. Kula minum-minuman kok kula mboten purun mboten, Mbak, jenengan tawani. Nggih, ngoten. minuman-minuman Nggih, ngoten ter napa buarna ngoten niku. niku nggih. Nggih, ngoten niku. Kok kula mboten purun mboten. Nggih jane senengane kula cara Nggih. ngono. Tapi kan nggih pun nyegah. jagani Nggih. mencegah nggih. Mencegah. Nggih, Kersane. Sehat lah pokoke. Walah, ya wis muga-muga sehat kabeh guys. Ki Elsana Iya, yo terus bakdo imunisasi nggih. Terus napa? Nggih, panas biasa wajar ngoten niku mak bakdo imunisasi. Mungkin cobi tak tilikani. Kali sekalian napa ngecek mungkin kan derek niku leh nginep leh Elsanum. Nggih. Tapi kula bocah cilik iki engko terusane iki banteri saged bobok napa mboten son nganten ngoten niku duar-duar Nggih. ngoten ya, Mak. Engko Ya, nek kan, menawi rewel nang kasarane mboten saged anu tak jake
golek hotel Nggih, sing sing serati. nggih. Celak ngoten lho. Lah nggih, ngoten mawon. Ya wis guys ngono ae kita semua pamit. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Cus.